Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning kambi Miswoyo channel wong ngapak wong Cilacap nek orang ngapak ora kepenak priwe kabare lur. Selamat aya wene. Ya belajar maning sinau maning bahasa Inggris part 5 ya. Kadang-kadang kan wong kayak iki nek ana wong aku bakul nganggo corong ya, nganggo corong seru. Kadang-kadang anu celuk ora krungu. Nah, kepriwe carane goleh anu nek bahasa Inggrisnya apa kepriwe miki ya. Kepriwe miki pardon me. Kate nek pardon me gue ulangi maning kepriwe miki ya gue cara wong ngapake ya kepriwe miki ya, ulangi maning. Nah, gue bahasa Inggrisnya pardon me kayak pardon me. Gue miki arep tuku somai pira, how much buy somai gitu lur. Pelajaran 45 moga-moga ana manfaate. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.